Penake yen dadi RT. RT. Kerjane abot ra ono bayarane. Apa maneh yen pas bantuan BLT sing diwenehi mesti ora wargane rambemu tau apuk pisan kowe iki lek rambe lho kok sedulure dhewe ora mungkin mriki njen apa mboten musuh RT kok kene iki rukun-rukun ngene kok rumah saku RW padha Mbah Mudin Mudin ya duwe. Mbah Mudin gawean yang terpuji. Bener I. Gaweane ngurusi wong mati. I. Yang nganti ra ono wong mati. Sesuk-esuk RT ku tak pateni. Alah. dosa Ora guyon RT ku elek, RT ku nek kene apik. Langen suka. Mbak Niken. Ya. Ini mumpung ketemu kali kerawitan apa Mas? Ngesti Laras. Ayo. Musik komplit. Musiknya juga ada. Ada komplit pokoknya. Hebat. Sawisi komplit lengkap. Coba nadanya musik keyboardnya pundi Mas? Keyboardnya itu di sana. Oh, G. Waduh. Apa? G mayor, G. Tapi tanganmu C. G. Anu pancen rada penting, Mbak. Tak aturkan duet dengan Mbak Niken. Oke. Lagunya lagu religi. Dulu. Ojo ngene to koyo shoot wae. Lagunya Nisa Sabian sayang. Gua ngarep nelek kok. Ada ono. Teleke metu kon dhuwur. Iki lho yo nyapa. Ralnya tuh Mbak, ralnya. Gimana sih kok gitu? G mayor. Asole. Nyapa wes. Jarene Lagune piye? Sabian. Tau apok pisan lho. Religi kok sok dadi India iki lho. Tumpah seair. Tubir katene matane. Matamu dhewe. Wong India ketubruk becak lho. Iya itu lho. Kul kucurai. Tere. Aja Indomie goreng Indomie. Iki nek wong India ya piye? Abetu merake Jagona setahe Kya karo hai Kuce hotahe Kicau mania Kicau Iki lho lagu kok rene sing beneh. Lagu yo sing duet sing apik. Iya dong, yang bagus dong. Minangkani panyuwun mbok menawi perangkat wonten ing nyuwun. Iya, bentar. Ini ada lagu baru. Apa itu? Kalau perangkat nanti kan lagunya mesti lawas-lawas. Bener. Kalau baru apa kan? C. Lho lagu sing lagi ngetren gitu. Dengar. Low. Lo kenal Veronica ko, Veronica yang Om Srom buanan nonaniku, Om Srom yang biasa tambal jalan lubang tuku, bukan yang itu, tapi Mama Maria pu suami. Gak kadu Wangel men tuh lagu ngerusui. Itu namanya lagu NTT. Kok tidak tahu toh? Lu gak tahu tuh. Gue anak Jakarta. Oh, kok anak Jakarta? Ya main dong ke Jakarta sama Pak Supriyante. Pak Supriyanto. Jadi Kalau di
O. Oh jadi O. Iya, jadi O. Oh Pak Supriyanto. Iya, Pak Supriyanto. Main dong ke Jakarta. Kenapa? Gue di sana